Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi akrama man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-qail Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamah syafi'an li ashabihi wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi at-tahirin ajma'in, amma ba'd. Para kiai, para tiyang alim, para ibu nyai, sesepuh sepuh tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, jabat pemerintah, bapak ibu, keluarga besar Madrasah TPQ Nurul Hidayah, segenap dewan guru, dewan asatid, asatidzah, wali santri yang mulia, berkenan hadir Bapak Kepala Desa Mbulu Sari, Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas, segenap pejabat Muspika, suwoyo kemawon, pengurus Nahdlatul Ulama dalam segala tingkatan, konco-konco banser, konco-konco grup sholawat, panitia, suwoyo kemawon ingkang kula hormati. Dalu menika kita sareng hadir, niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faedah, maslahah hasanah, beto kesahinan fiddin wa dunya wal akhirah. Sholawat ma'asalam mugi tansah kunjuk dengan sadalem Rasulullah sampun mulang kita, nuntun kita, bimbing kita, paring toladan dateng kita, supados urip kita barokah, selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Kula saking Ploso Selo Pura Blitar dipun timbali kapure sowan wonten majelis menika, wonten TPQ Nurul Hidayah, derek-derek nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan dalu menika tasyakuran khatmil Quran. Para hadirin, lek awake dhewe ngomongne TPQ, ngomongne tasyakuran, ngomongne haflah, berarti kita bicara anak. Mergo niki nasyakuri telah khatmil Qur'ani putra putri kula karo panjenengan. Lek awake dhewe ngomongne anak, kudu sadar bahwa manusa niku karo Allah diperintah kongkon rabi, kongkon nikah, kongkon berumah tangga. Itu pada intinya ben kula karo panjenengan duwe anak. Jadi wong rabi niku tujuane kuwatah, tapi sing paling gede niku ben duwe anak. Lin nikahi fawaid wa a'dhamuha talabul walad. Nikah iki paedahe akeh, sing paling gede ben duwe anak. Mula wong lanang niku lek rabi wong wadon ora oleh angger-angger milih wong wedok. Karo Kanjeng Nabi wong lanang lek golek wong wedok kongkon golek sing tipene jenenge al-walud. Al-walud niku napa? Al-walud niku maknane nggolteng, lek disenggol gampang. Dadi wong wedok kulite ireng tapi metengan kuwi luwih apik timbang kulite putih tapi naiknya meteng. Mula agama mengapresiasi gini perempuan-perempuan sing gelem meteng. Kanjeng Nabi dawuh dinten nek wong wedok meteng pendak bengi oleh ganjarane tahajud tanpa tahajudan, pendak awan oleh ganjarane poso tanpa poso. Sampai jenengan didorong dikai ganjaran gede wi karepe Allah kon meteng. Bu, meteng nggih. Sapa muni moh emu?
Bu meteng nggih. Meteng. Oleh bojomu takon sing ngaji sapa Bu, mau ning TPQ Pak Lukman, apa judule? Lho kaya ngono kuwi lan didi nek wong wedok meteng kok sedo. Niku sedo syahid. Mergo lek sedo bengi berarti sedo tahajudan, lek sedo awan berarti sedo dalam keadaan berpuasa. Kaya ngene iki lho wong meteng iki yo meteng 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 Bu meteng bapak-bapak batin yo penak yo wong wedok meteng ganjarane kaya ngono gedene kuwi ganjarane sing meteng luwih gedene ganjarane sing ngetengi. Niki mengke bar pengajian tulung tangane make cacah dicekel mak ngapa ya meteng. Lho nyapa ta awake dhewe iki didorong karo agama agar kita punya anak. Nggih mergo anak iso ngangkat derajate wong tuwek nang donya. Anak iso ngangkat derajate wong tuwek nang akhirat. Akeh ning Bulusari mulya mergo anak, akeh wong Bulusari besok ning akhirat selamat barokahe kok amin anak to ngomong ning anak kok amin barokahe ayo muni amin lho nggih biyen ning Bulusari ya Allah Pak Lurah sing pundi niki ageman putih aku mau kok dipenarakne ning kono nyapa ora ning kene lha ning kene enek anggure ning kono nek enek amane aku yo piye lho panitia tak delok ning kene akeh jajane ya Allah ki panitia wis dinggokne rono ki ning kono nek enek amane lha ning kene enek anggur enek jeruk enek apa ki jenenge kala pendem kowe ngono ki seneng aku koyo ngono ki ya Allah. Sapa sing nggokne aku rono ki mau? Dek kursine ya longgar koyo ngono lho ya Allah. Dek iki aku mosok arep lungguh kono nah ya langsung mulih to Pak Lurah. Dek aku pengin karo anggure kuwi mau ya Allah. Ngono kok ya dinggokne rono wae kan dinggokne rene. Panggah ning kono iki ning kono mek dijak foto wae. Juh kere aku wegel aku ya lagi ngaji ning Bulusari aku dienggokne ning ruangan ra enek jajane blas sitok ndak enek sumpah ndak enek juh kere aku nek aja wayahe dienggokne rene sing enek jajane mek enek kerupuk rambak tok kemo. Jadi aku mek mangan kerupuk rambak bar keseretan ngombe neh kerupuk rambak keseretan ngombe neh entek 2 botol aku gara-gara kerupuk rambak ini jan aku jan lho nggih Pak Lurah teng Bulusari ki enek biyen ya Allah hidupnya miskin uripe mager sari ngire wong sugih ngertos mager sari Bu nunggoni tegalane wong sugih kon nanduri kon ngepek anake cilik-cilik 12 ya Allah kok arep tuku sawah gawe omah tuku motor tuku mobil enek sing dipangan bejo boso anake 12 gede-gede enek sing dadi lurah enek sing dadi tentara enek sing dadi polisi enek sing dadi guru pedagang sukses akhirnya wong tuane diangkat derajate ditukokne sawah digekne omah bahkan teng Blitari kathah wong tuwek dunggahne kaji anak wong tuwek diumrohne anak ki lho anak ki iso ngangkat derajate wong tuwek iki tenan winginane teng TV One diceritakne enek mbok rondo niku wedok lah ya bener apa ora to lek kumuni iki winginane teng TV One enek mbok rondo wedok niku ora duwe bojo
Lah salahmu aku kok enggokne ruangan renek jajane. Enek-enek kerupuk rambak tok. Keseretan aku mau. Ngono kuwi engko tak pek tak go mulih apa oleh apa ora kuwi ya. Oleh. Enek sing batin kiai kok dremis-dremis urung kepara diwehi. Enten mbok rondo saka Lampung, Pak. Diundang teng TV One. Nyapa kok diundang TV One mergo anak. Ya Allah, mbok rondo ki duwe anak 12. Sing 10 dadi dokter, sing loro gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Ki lho anak iso ngangkat derajate wong tuwa. Alah, sampeyan iki kadang sepele duwe anak iso dadi MC ngene iki lho. Ngene iki lho iso dadi MC. Mbok iki lek marem. Ibumu enek ora iki? Roh anake dadi MC iki ya Allah, sandinge diluk-diluk dijawili rungokno jomong nyapa? MC-ne kuwi lho sapa? Anakku. Nek anak iso dadi MC iki ya Allah, kowe mau karo mbokmu dipoto le terus digawe status. Bahagianya malam hari ini anakku menjadi MC. Bari ngono diunggahne ning grup RT. Sapa to ya kuwi? Anakku. Yo, nek dadi MC mboke lek marem. Nggih napa nggih? Lho anak kok. Apa meneh sampean duwe anak iso qiraah peh. Sandinge dijiwiti aja omong ta rungokno sing qiraah. Sapa? Anak. Nek anak iso qiraahe wong tuane leh bangga. Ya Allah, kadang sepele nang Bulu Sari lah Agustusan Pak Lurah ngenekne lomba grakoti kerupuk anakmu menang nelehmu marem. Krungu ora wingi ning kantor desanya apa? Anak lomba grakoti kerupuk nyapa? Lah yo nyapa? Nyapa juarane kena anakku. Juara piro aja juara papat. Lah pesertane piro? Yo mek papat. Lo anak itu menjadi kebanggaan kalau karo panjenengan. Saya tidak bisa membayangkan betapa bahagianya sampean duwe anak iso hatam Quran 30. Subhanallah. Aku pengen roh wong Bulu Sari tak takoni, adakah di dunia ini sampai akhirat sing mulyani ngalahin Quran mboten enten. Itu anak-anak yang khatam Quran berbahagialah panjenengan. Panjenengan punya anak-anak istimewa kena kebanggaan panjenengan. Loh, Quran iki barang paling mulia lho teng donya. Bulan sing paling mulia niku bulan Ramadan. Jawa tuh Bu. Jawa. Kok netes niku? Menggelek deres tungani mawon. Jadi ku Pak Lurah kudanan wi. Ya ngono kuwi salah dilunggui dhewe aku ora kon lungguh kono. Pun urip niku mboten milih, urip iki dipilihne Gusti. Sing sugih dadi wong sugih ora milih tapi dipilihne Gusti. Sing dedeke dhuwur dipilihne Allah, sing dedeke cendhak ya dipilihne. Sing irunge bangir dipilihne Allah, sing irunge pesek dipilihne. Sing kulite putih kaya sapi dipilihne Allah, sing kulite ireng kaya sile dandang ya dipilihne. Urip iki gak milih tapi dipilihne. Wis iki engko lek karo Allah dipilihne udan, wis kabeh kudu lila. Pancen iki pilihane Gusti. Wis golek udan lila. Lek sampean lila Allah ya lila. Wis ora usah protes. Engko mari udan terus muni piye pengajian? Rawame sayang udan. Lelelelelele. Pancen sing apik kudu udan, ora milih. Lho. Bu. Kondi ki mau. Lo wali aku kira.
Bu, apa enek teteng donya iki sing mulyane ngalahne Quran? Mboten enten. Bulan sing paling mulya niku bulan apa, Bu? Ramadan. Sampe tak dudui, Ramadan mulya iki ora mergo bulane. Ramadan mulya iki mergo di bulan itu Allah menurunkan cara Quran turun nang sasi sura. Sing mulya ki ya sura. Dadi sing marakne Ramadan mulya ki duduk bulane tapi Qurane. Malam paling mulia niku malam Lailatul. Nyapa Lailatul Qadar mulya? Krana ning malam itu Allah menurunkan Al-Qur'an. Lho, Quran iki marakne mulya tenan. Salat niku ngadeg, rukuk, sujud, lungguh. Kula tak takon, perbuatan salat ngadeg, rukuk, sujud, lungguh niki sing paling mulya nalikane ngadeg, rukuk, sujud apa lungguh? Nalikane ngadeg. Salat iku perbuatan sing paling utama nalikane jenengan ngadeg. Mergo nalikane ngadeg jenengan maca suratul maca surat pen. Lho. Jadi salat iki sing paling utama nalikane ngadeg, mboten nalikane sujud. Mergo nalikane ngadeg jenengan maos Quran. Jadi sing marakne mulya ki ya Qur'ane niku lho. Enek bulan mergo mulya Quran, enek malam mulya mergo Quran, enek perbuatan salat ngadeg mulya mergo Quran. Lho lek ngono enek guru sing paling mulya, guru sing mulang Quran. Berbanggalah sama jadi guru TPQ. Kadang sama ini dia anak jadi guru TPQ blas tidak bangga. Guru paling mulia ki guru sing mulang Quran. Kadang dua anak mulang Quran, ini anakmu nyapo, ya lah nyapo nganggur. Mosok nganggur, ya kadang-kadang mulang TPQ, kadang-kadang. Lo. Jadi guru sing paling mulia ki guru sing mulang Quran. Lho lek ngono banyu sing paling mulya banyu sing diwacane ayat. Lho sampean iki lek deres Quran dieling-eling ngedhep banyu sak gelas bareng ngono disebule nang banyu diombe, ada harapan muga-muga dalam tubuhku ada bekas-bekas bacaan Quran. Di saat panjenengan berada di alam kubur malaikat gak wani nyiksa panjenengan mergo lek nyiksa panjenengan ngenai Quran yang ada di dalam tubuh panjenengan. Wong karo godhong salam dikume percaya kok. Godhong salam dicampuri sere percaya terus diombe. Masa karo ayat Quran gak percaya? Oh. Lho lek ngono omah sing paling mulya, omah sing sregep digawe deres. Wis omah elek ritek pokok sregep digawe deres Quran kuwi luwih apik tinimbang omah tingkat parkirane rodo papat. Sing duwe ayune ngalahni Bu Camat, ngalahni omahe Raffi Ahmad. Pokok sregep digenderes Quran itu istimewa omah jenengan. Bu, kertas putih niku lek gak enek tulisane, lek sampeyan nyekel kudu wudu napa mboten? Enek kertas kosong sampeyan cekel kuwi kudu wudu napa mboten? Tapi lek kertas putih kosong terus sampean tulisi Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin sampai waladhdallin. Sampeyan nek nyekel iku kudu wudu napa mboten? Kudu wudu mergo kuwi saiki dadi kertas Quran niku lho. Quran niku lak kertas to. Sampeyan nek nyekel kudu wudu napa mboten? Wudu. Lah nyapa? Mergo kertas kuwi dadi istimewa, mergo enek ayate Quran. Jadi kertas paling mulya ki sing enek ayate Quran iku. Sampeyan nek nyekel kudu wudu. Mula ngidoni Quran iki haram. Enek to ibu-ibu kadang gak sadar ngidoni Quran. Lha kan deres Quran arep malik terus ilate melet ya.
kelek sampai tanganmu kok templek idu terus idune nemplek ning tangan terus kok kelet ning kertase kok enek bekas ludahe haram. Loh, kertas Pak Lukman itu kertas istimewa mergo dadi Al-Qur. Jadi kertas paling mulya ki jenenge Quran kuwi. Nomor loro kertas yang paling istimewa kertas sing digambari fotone Pak Karno karo Pak Hatta. Napa niku jenenge? Duit. Kuwi yo istimewa kuwi, kabeh wong goleki. Ning sayange lek nyekel ora kudu wudu beda karo Quran. Tapi duit ki yo mulya. Pejabat goleki, rakyat goleki, pedagang goleki, petani goleki. Lho nggih. Kiai goleki, santri goleki. Nggih, kertas iki lho. Lah rumangsamu kok Blitar rene iki sing digoleki apa jajali? Jajan. Lah rumangsamu Pak Lurah kamu sing terakhir kamu nyinggung-nyinggung ngomongne apa kamu jajali? Kertas. Duit 1000 ki ya kertas, duit 100.000 ki ya kertas. Duit 1000 dikai parfum wangi, 100.000 diuyui pesing. Sampeyan milih sing wangi apa sing pesing? Ya, gilani. Duit duit 1000 kuwi ya kertas, dikai parfum wangi terus 100.000 ki ya kertas pesing. Sampeyan milih sing pesing apa sing wangi? Ya. Sapa muni diumbah kamu? Jadi kertas paling istimewa ki jenenge Quran. Nomor loro kertas paling istimewa jenenge duit. Enek kertas sing nasibe mek ngurusi panganan jenenge kertas minyak. Kuwi ya kertas tapi nasibe ngurusi panganan Mula nek wong rewang ora patek tandang mek mangan kuwi rewang model kertas minyak. Dadi lek wonge mulih nek menakoni ngene kertas minyak mau mulih apa piye? Jadi kertas nirno yu. Nenek-nenek sing nasibe iki melas mek dibantingi Pak. Ya kertas. Tapi sobone ra tau TPQ masjid musala, gak tahu, pengajian ra tahu. Sobone ning pos kampling iki ya kertas. Tapi nasibe melas jenenge kartu remi. Jenenge kartu domino kuwi nasibe melas mek dibantingi. Ya kertas, gelek banting karo muni cuk ngono barang. Iya kertas nenek sing nasibe iki mek ngurusi reget ya kertas jenenge tisu. Lho lek ngono kertas sing paling istimewa ki jenenge Al-Qur. Ya Allah. Lho lek ngono anak sing paling istimewa kuwi anak sing dodone enek Qur'ane. Mula wau kula mireng lek iso putrane sing wis khatam Quran diterusne. Bu, Pak, sing punya anak-anak khatam 30 juz dorong mereka untuk ngapalne Quran. Wong kertasnya mulya mergo Quran kok. Dadi lek anak sampean dodone nek Qur'ane istimewa. Kanjeng Nabi dawuh sapa wong hafal Quran kuwi oleh derajat kenabian, kajake gak oleh wahyu. Sampai nek duwe anak hafal Quran sampai nungsuk ning akhirat dikai baju kebesaran dari surga. Sampeyan matur teng malaikat bingung. Lho malaikat napa sing dadekne kula dapat derajat ngeten iki? Anakmu hafal Quran. Wong il hafal Quran jasate utuh yuk. Mergo lek bosok ngeneki Quran. Wong il hafal Quran gak akan menemukan siksa kubur mergo lek disiksa ngeneki Quran. Putra-putrane didorong lek saged kon ngapalni Quran ben panjenengan sok dibatek karo anak-anak panjenengan nuju swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Anak kula ki lanang loro, kula niki ngomongi le. Bapak ki pengen lho duwe anak hafal Quran, mbok sampeyan ngapalni Quran. Le, ngapalni Quran. Purun apa mboten? Alhamdulillah anak kula jawab mboten. Lajeng sing nomor loro le, masih wis ra gelem ngapalni Quran. Sampeyan yo le ngapalni Quran. Abahe pengen duwe anak hafal Quran. Lah kok sing kedua jawabe padha mboten. Akhire kula njurit sak bantere. Piye to ki? Bu. Lho anak itu menjadi harapan kula karo panjenengan. Yo, apa meneh sampean duwe anak hafal Quran.
Apa meneh sama duwe anak khatam Quran, Masya Allah. Awake dhewe iki akan menghadapi fase kehidupan yang amat sangat berat, jenenge sakaratul maut. Nalikane sakaratul maut ternyata menungso ki digodha karo iblis, sing godhone niku pol-polan. Mergo nyapa? Iblis berharap wong ki arep mati gak nggawa iman. Di saat inilah kita butuh didampingi anak-anak yang solih, anak-anak yang solihah. Kula tak takon nek enek wong arep mati duwe anak telu, sing siji pinter nyanyi, sing siji pinter puisi, sing siji pinter ngaji, kira-kira sing diceluk sing pinter apa pinter nyanyi gak oleh-oleh, tapi lek pinter nyanyi tok ndak iso ngaji nelongso sampean. Nduk rene enten apa ya ditunggoni ibuke. Deloken ibumu ambekane Senin Kamis lho, Selasa karo Rebo wis ora ambekan. Ayo ditunggoni, diwacane Yasin apa arek tu mboten saged lho. Sampeyan ora tau ning TPQ mboten, gak tau ning Madin mboten, gak tau ning pesantren mboten. Sekolahmu SD, SMP, SMA, kuliah. Lah kayak piala sakmono kae niko juara nyanyi. Ya Allah, ibu arep mati gak diwacane Yasin lah kok dinyanyekne. Lah kok kupinge disanding pokoke joget, tun mbokmu. Mboke langsung apa sing diceluk sing pinter puisi. Nduk rene ayo ibuke ditunggoni. Delok ibumu ambekane Senin Kamis lho. Selasa karo Rebo wis ora ambekan lho. Nduk ayo diwacane Yasin apa piye mboten saged lho. Lho ora tau ngaji mboten. Lah piala sakmono kae niku juara puisi. Lho kok ibu arep mati ra diwacane Yasin, lho kok malah diwacane puisi. Lah kok kupinge disanding di saat nyawa di kerongkongan. Kasihan deh lu. Sing diceluk mangga sing pinter. Nduk biyen sekolahmu ning di teng SD terus SMP, SMA, kuliah nggih. PTPQ khatam ning di teng Nurul Hidayah. Iso maca Quran saged. Anak yang pertama membisikkan di telinga kanan, Bunda zikir, Bunda zikir. Anak yang kedua di telinga kiri, Bunda Allah, astagfirullah, Allah. Anak yang ketiga ambil air wudhu, cari Quran, buka surat Yasin. Dindi nek wong arep sedo diwacani surat Yasin, maka satu huruf dari surat Yasin akan menurunkan 10 malaikat yastaghfiruna lahu yang akan memintakan ampun orang yang akan meninggal. Rono alumni Nurul Hidayah, ya Allah, dengan gagahnya ibu arep sedo, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Plik nyawane ucul kaya rambut dijabut saka adonan roti. Barokah lepas nyawa diri dengan zikir, dengan bacaan surat Yasin. Akhirnya ibu sedo dalam keadaan husnul khatimah. Anak-anak panjenengan mampu menghantarkan orang tuane husnul khatimah. Pokok anak-anak panjenengan pinter nggak. Yo duwe anak ra iso ngaji. Yo wong tuane arep mati ki mek mlebu metu. Takoni tanggane, piye bro mbokmu mbuh sawi men. Nek iso ngaji ya. Ngono kuwi arep poso ki ya ning kuburan, arep bodo ya ning kuburan. Nek nang iya. Ya mek nggo arit karo sapu. Kok boro-boro macane kulhu falak binas blas. Kok boro-boro nahlil blas. Nek nang iya. Akhirnya teko kuburan iki dibesiki, bar ngono disaponi. Ya Allah, bar ngono ya ora nahlil, wong ra ning TPQ lho. Akhirnya kok malah pamit, "Mbok, aku mulih. Mbok ini kuburan buweng kok minggato le, minggato." Bu, ngaji nggih. Wis bene sampean gak pinter ngaji bene. Sing penting anak-anake kudu pinter. Orang tua yang hebat tuh orang tua yang mampu menghantarkan anak-anaknya hebat. Sampeyan iki lek dilebokne kelasne dulang ya wis angel. Mergo utekmu wis kakean centelan. Ning kene enek BRI, kredit sepeda motor.
ning kene jilbab ra lunas-lunas dibelajari niate salat rakaataini rakaatini panggah mulek dibelajari dihijrah ra fathah ra tak kasrah ti diwaos jemblem bu meteng nggih anak-anak yang hebat mampu menghantarkan orang tuane husnul khuluq ning akhirat. Sampe nek ndek anak soleh kaya apa? Kanjeng Nabi dawuh, amalul walid, kebaikane anak dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Wong ki lek ndek anak soleh kaya ora mati-mati, Bu. Mula Kanjeng Nabi dawuh wong sing diarani umure dawa duduk sing ratusan tahun. Wong sing diarani umur dawa ki wong sing ninggalne anak, ninggalne generasi salih-salihah. Lah piye lho Bu, wong ki lek duwe anak salih-salihah kaya ora mati. Lho nggih, lah piye wong anake salat oleh ganjarane salat? Cobi. Wong sing wis mati ki ora salat, tapi oleh ganjarane salat nalikane anak panjenengan ning donya salat. Jenengan ki lek salat rumangsamu sing oleh ganjaran sampean tok wong tuwa jenengan sing pun sedo oleh ganjarane salat. Lah lek kaya wong urip to. Jenengan lek wong tuwa jenengan ning alam kubur ora iso deres Quran. Tapi iso oleh ganjaran deres Quran kaya wong urip. Nalikane ning donya ninggalne anak-anak sregep deres. Lho lak kaya utawa umure to. Sampeyan iki lek pengen ra mati-mati, wis ning alam barzah tapi terus nglakoni kaya oleh kebaikan, niku sampeyan kudu ninggalne anak putu sing salih-salihah. Mula akeh wong bulu sari esuk ning alam kubur do kaget. Gak rumangsa di kebaikan kok kebaikane bertumpuk-tumpuk. Takoni malaikat, "Yo omahmu ndi Tulungagung? Tulungagung ndi? Dung Waru. Dung Warune ndi? Bulu Sari. Bulu Sarine sing ndi? Cedeke TPK Nurul Hidayah." Yo melu aku yu teng pundi malaikat mlaku-mlaku. Enak-enak mlaku-mlaku lha kok wong niku roh tumpukan. Lajeng matur, "Malaikat kok enten tumpukan suwahe niku napa?" "Kuwi ganjaran." "Ganjarane napa?" "Maca Quran." "Gadane sinten?" "Tekmu." "Lho. Lah kula lho mboten saged maca Quran." Malaikat, "Iya aku ngerti. Kowe mbiyen kon belajar ngaji mek pelayon ae. Mula sampe tuwek ya ora godak maca Quran." Lho tapi ganjaran maca Quran kula kok sak mboten kathah. "Anakmu sing kok tinggal nang Bulu Sari, pendak bar salat gak tau leren lek deres Quran. Dawe nabimu, deres Qurane anakmu dadi deres Quranmu. Mula ganjarane deres Quran PN." Mlaku malih roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran. Ganjarane napa? Sedekah. Gadane sinten? Tekmu. Lho. Lah kula lho cedhil-cedhil yang Bulu Sari, heeh aku ngerti. Kowe lek ditonjok kok tampani to lek kon becek ra tau nyang. Wong iki teko. Gawe kacamata apa ora? Gawe. Aku winginane muni wangi nggo kacamata apa ora? Lah kok sing nggo kacamata cowopoti kabeh. Lho tapi ganjaran sedekah kula kok sampeyan kadhae anakmu sing kok tinggal nang Bulu Sari beneh. Awakmu mati dislameti 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho 1000. Anakmu pedak Jumatan nglebokne dhuwit nang kotak amal. Nabimu dawuh sedekah anakmu dadi sedekahmu. Mula gara sedekah PN. Mlaku malih roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran. Ganjarane napa? Kaji. Gadane sinten? Tekmu. Lho. Lah kula lho mboten nate kaji malaikat. Iya aku ngerti. Kowe mbiyen arep daftar gak sida to dawite kok tukokne Avanza. Lho tapi kalau kok diganjarane kaji anakmu sing kok tinggal nang Bulu Sari beneh. Anakmu kok tinggali lemah cengkal 100. Lho kok awakmu mati karo anakmu diamanahne kaji. Barokah kowe diamanahne kaji karo anakmu, mula ganjarane kaji PN. Lajeng ada cahaya begitu indah malaikat kok enten cahaya niku napa? Ganjaran. Ganjarane napa malaikat? Salat tahajud. Gadane sinten? Tekmu. Lho. Lah kula lho dadi wong Bulu Sari gak tau tahajudan malaikat. Malaikat jawab, "Aku roh." Kejane ben bengi mesti tangi to tapi mek nguyuh. Adik nguyuhmu ndak nyami aku iya iya.
Lha tapi kalau kau digajarani sholat tahajud, anakmu sing kok tinggal nang Bulusari, mendak bengi gak tau leren nek tahajudan. Tahajudane anakmu jadi tahajudanmu, mula ganjarane sholat tahajud PN. Lha kok tiang niku terus denger lho malaikat kepareng matur. Kok kabeh-kabeh ganjaran terus dosa kula teng pundi? Malaikat jawab, dosamu entek jik. Lho kok sakit malaikat bolak-balik anakmu? Anakmu sing alumni Nurul Hidayah pendak bar salat gak tau leren matur nang Allah, jaluk nang Allah, nangis nang Allah, donga nang Allah. Allahumma ighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani. Ya Allah, panjenengan ngapura dosa kula ya Allah. Panjenengan ngapura dosa bapak ibu kula ya Allah. Ya Allah panjenengan sayangi, ya Allah panjenengan sayangi mereka berdua ya Allah. Kados piyambake sayang dateng kula di saat kula tasih alit. Barokah njaluk ning ngapura anakmu dikabulne karo Allah. Akhire dosamu entek cik. Mulaku didawi Allah kon ngejak mlaku-mlaku awakmu kon pinarak nang kae. Napa nika malaikat? Ya kae jenenge Raudhatun min Riyadil Jinan. Ya kae jenenge taman dari beberapa taman surga. Enten ana nang kono sampai besok dina kiamat. Bu, anak soleh mampu menghantarkan orang tua husnul khotimah. Anak soleh mampu menghantarkan orang tua berada di taman surga. Taman surga ini harus surgane cedhek napa mboten? Taman surga ini karo swargane cedhek napa mboten? Apa enek tamane kantor desa, tamane ning kene, kantor desane ning kono? Taman niku karo sing duwe taman mesti cedhek. Bu, sok ning akhirat ning swarga sampean dipapakne ning taman surga. Sok lek wis kiamat. Seberapa penting anak-anak panjenengan sing diwisuda sing salih-salihah. Kanjeng Nabi dawuh inna tifla yajurru bi abawilal jannah. Pengumuman anak gilek mlebu swarga tibakne mboten purun dhewe. Anak niku tibakne yajurru batek sapa anak bi abawahi kelawan wong tua lorone anak dibatek nang di ilal jannati nuju swarga. Anak niku tibakne lek mlebu swarga moh dhewe. Mula teng kitab tafsir Ibnu Katsir diceritakne enten lare niku besok dipinarake swarga. Begitu masuk surga lingak-linguk ditegur karo malaikat. Mlebu aja lingak-linguk nyapa? Bapak ibu teng pundi malaikat? Anak sampean iki lek mlebu swarga yang ditanyakan iki sampean dhisik. Mula Imam Ghazali cerita besok enten lare niku digiring mlebu swarga. Teko lawange swarga kabeh mandeg jegrek. Malaikat matur, udkhulul jannah, mlebu swarga. Panggah mandek di depan pintu surga. Oi, udkhulul jannah, mlebu swarga. Mboten malaikat, mboten. Lah nyapa? Kula mboten bakal mlebu swarga kejaba kali bapak ibu kula. Malaikat jawab, ora iso, ngejak bapak ibumu ora iso. Kowe dadi anak soleh, bapakmu ora soleh, ibumu gak solihah. Kowe dadi anak ahli ibadah, bapak ibumu ora patek ibadah. Kowe dadi anak jujur, bapak ibumu ora jujur. Kowe lek ngarit isine suket tok, bapakmu suket campur semangka. Ora padha. Kowe lek rewang jujur, ibumu lek rewang mulih mesti ngentit iwak. Ora iso. Akhire lari-lari niku matur, nggih malaikat. Bapak ibu kula mboten sami kalih kula. Lha terus jenengan napa ngertos to malaikat? Jenengan napa mboten ngertos? Lek uripe bapak ibu kula niki entek damel ngurusi kula. Jenengan ki lek gelem jujur Bu, urip sing paling menyita tenaga, waktu, pikiran, materi niku urusan anak. Jenengan arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak sampai turu ngimpekne apa to sing gak kok wehne kangge bilani anak? Apa to sing dijaluk anak gak sampean turuti? Jaluk motor, jaluk omah, jaluk sawah. Lek perlu nyawa kuwi lek sing jaluk anak sampean wehne kok. Kok anak arep mlebu swarga gak ngejak wong tua lorone lho. Lho sampean iki lek mbelani anak nyawa lho kok wehne kok. Tangga kula ki winginane anake wedok mati. Bapake pirang-pirang dina ndak meneng. Entuk rong dina kula takziah muni ngene, Pak Lukman anak kula meninggal.
Cara nyawa kena dijolne Pak Lukman tak ijolne nyawa kula. Ben kula sing mati pun anak kula, ya Allah. Sampeyan kira urusan anak nyawa kok wehne. Apa mungkin anakmu mlebu swarga sampeyan ndak dijak? Ndak mungkin. Sampeyan anakmu lara gak mari-mari, piye sampeyan nek ndonga? Ya Allah, lek penyakit kena dipindah-pindah mawon penyakit anak kula teng kula. Ampun anak kula sing lara, ben kula sing lara. Nggih napa nggih Bu? Apa gak kowehne anak sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu, piring kok jenenge anakmu, cuek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa samarilang aku ora ngerti kuwi. Samarilang. Lho sampean iku lek merjuangne anak. Malaikat bapak ibu itu gak kenal siang gak kenal malam, peras keringat banting tulang ngolek ragat kula sekolah SD SMP SMA kuliah kali kula teng pesantren. Bapak iki udan budal bedek budal sonten budal tengah malam budal menjelang subuh budal. Bapak niku malaikat lek nyambut gawe sikil digawe sirah sirah digawe sikil. Malaikat terus muni lek mlaku piye. Akhirnya malaikat cep ndak iso jawab. Akhirnya matur dateng Allah, Gusti enten lari-lari saking Bulusari badhe dipinarani swarga mboten purun. Lah nyapa? Nyuwun kalih tiyang sepah kaliye. Ya mangono lek bapak ibu era padha. Empun Gusti empun. Apa alasane? Alasane mereka hebat karena kehebatan kedua orang tuane. Orang tuanya peras keringat banting tulang, bercucuran air mata, bercucuran keringat, namung belani anake ben anake dadi salih salihah. Hari ini anake nuntut mlebet swarga kalih tiyang sepah kaliye, anake mboten purun diarani anak tidak berterima kasih kepada kedua orang tua. Akhirnya Allah dawuh, "Heeh. Pancen bocah-bocah ku sing khatam Quran, ku sing kangelan wong tuane. Wis, omong-ono, kon mlebu swarga pisan karo wong tua lorone." Subhanallah. Akhirnya malaikat mandap, bocah-bocah hiting cerangu ngenteni kabar ke malaikat. Akhirnya sing buri dewi bengok, pripun malaikat? Malaikat ngadeg, beres yu beres. Akhirnya diceluki sitok-sitok, Rene enten apa malaikat? Piro nomor HP ini bapakmu piro? Lho sok gini kono nek HP yu larane HP lek goleki piye? Wong sok ini kono wong salam dunia kumpul. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Bulusari kok. Mulai rane HP piye? Jadi sok ini kono nek HP rasa bingung. Sok iso petuk apa ora enek HP. Akhirnya terus dikei niki nomor HP ini bapak, niki nomor HP ini ibu. Akhirnya terus di WhatsApp karo malaikat, Kang To, dinteni anak meneh lawangi swarga ile. Kang To langsung bales, "Oke." Akhirnya sing wedok di WhatsApp karo malaikat, "Yutun, dinten anakmu lawangi swarga ile." Yutun langsung bales, "Yes, tarik semongko." Akhirnya mari di WhatsApp, lho kok bapak ibu kok ya beneh malaikat, nuwun sewu tulung di Sherlock. Akhirnya karo malaikat di Sherlock terus nganan ngiri akhirnya kok petuk anake mbasa petuk anake tangan tengene anake nyekel tangan tengene bapake tangan kiwani anake nyekel tangan tengene bundane ya juru biabil jannah. Akhirnya kedua orang tua ditarik menuju surgane Allah. Niku lek anak-anak panjenengan sholihah seneng ya bun di anak sholihah remen bun di anak pinter ngaji. Ora lho anak sampean kaya ngono lho pinter ngaji sampai khatam 30 juz iki lho. Biyen gak iso maca Quran saiki pinter maca Quran, gak apal Yasin saiki pinter Yasin. Biyen gak iso salat saiki pinter salat. Aku tak takon, ku sing kangelan mulang wong tuane apa gurune? Anak-anak sampean lho khatam 30 juz iki kangelan mulang wong tuane apa gurune? Terus lah anak sampean pinter maca Quran sing ditakokne iki anake sapa? Apa iki gurune sapa? Jadi anak sampean pinter kaya ngono sampean gak kangelan mulang. Mboten. Lah terus sampean tak takoni jujur, sampean ngono ki taun pisane nukokne kongguan guru-guru mriki. Blas. Wafer. Blas ya Allah. Blas. Roma kelapa.
blas ya Allah. Gurune niki lho. Sampeyan ra tau ditukokne rumah kelapa irung ta? Ya Allah, gek sing mulang sampean. Ya Allah. Gek ngono kuwi SPP-ne pira lho sak wulan? Per bagi pira niku berarti? 12 bulan berarti ketemune sak wulan pinten? Sak wulan pira? Enek 15.000. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sak wulan gak enek 15.000. Pak, krungu para lek gudang garam sak regane selawe. Gudang garam saiki selawe, lek sedina sak pak sak wulan 750. Gawe rokoke 750, gawe anake 15.000. Ya Allah, sok ning akhirat nunut rokoke apa nunut anake? Bu, piye lek jundakne 50? Lho, lak sariawan. Piye lek jundakne 50? Sapa muni pindah-pindahnya sapa kuwi? Piye lek jundakne 50 piye? Sapa muni pindah iki? Lho, mulang anak iki masamu enteng piye? Mulang anake abot Pak Lurah. Kula niki nate anak kula ki TPQ, pendak ning TPQ tukaran. Nek wis tukaran mulih, Bu, nangis. Suwi-suwi kula jengkel, sampean lho pendak ngaji mulih nangis. Itu berarti sampean ngedu abahe karo guru TPQ. Gak apik, wis mulai sesuk rasa ngaji. Mulai sesuk dulang abahe. Akhirnya tak ulang Bu anak kula niku. Cek TPQ sakniki pun sekolah S2 dateng Yordania. Le, mulai sesuk bar salat subuh gak oleh babuk neh ngaji karo abahe. Akhirnya pendak bar salat subuh tak ulang Bu, kuat pirang tahun. Alhamdulillah kuat seminggu. Ya Allah, mulang anak ki apa? Anak kula sing nomor loro suatu hari ki deres Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Menetes air mata. Bojo kula tak celuk, Dik, delok anakmu. Aku karo sampean selawase ra tau mulang sak huruf. Hari ini anakmu pinter maca Quran. Wis sing kangelan guru-guru TPQ. Aku tak takon pira bulanane. Itu sekitar 12 tahun yang lalu, kuwi 15.000. 12 tahun kepungkur kuwi 15.000. Dek dalem mulai saiki bayarin setahun pisan. Awal tahun lunasono mulang anak ki abot tiba ning bos anakmu pinter ngaji sing oleh ganjaran dhisik dhewe aku karo sampean. 12 tahun kepungkur 15.000. Ora wis seruh wis seruh. Bu, piye lek mundak swidak? Wih, dolan sing seragam batin terus ngomong ngono kuwi terus. Lho, tenang. Sampeyan lek roh guru TPQ iki ning ndi apa tau tenang? Becek tak mongi ngelungne amplop tok kon madang mo. Mbak madang sik mboten. Saknya apa Mbak? Mulah TPQ. Ning pasar ya Allah yu tuku janganan susuke ki diwehne mo. Mbak susuke mengke mawon. Sak ning ndi? Mulang TPQ. Kaya ngono gelem belani anake sampean. Numpak sepeda motor ki ra tau prisne nang loro, 7,5 terus. Mergo kesusu selak mulang nek ngoyak ngono kok mek 15. Piye lek mundak 70? Duh, Pak, kula iki lek 15 ki jane kok mbelani guru mriki mboten. Kula niki mbelani jenengan. Lah nyapa engko lek 15 kula kuwatir sok anak sampean mlebu swarga sampean ra dijak. Roh anake mlebu swarga sampean muni melu teng pundi Bu ning swarga mek 15 kok melu lho. Piye lek 80 piye?
Anak kula niku mondok teng Anur 2 Bulu Lawang. Nate diniyah niku bulanane niku rena 3 Pak Lurah. Sing pertama 50.000, sing kedua 100.000, sing ketiga 150.000. Gurune muni ngene ustate, lek bapakmu sugih milih sing 150. Lek bapakmu biasa milih sing 100. Niku sak ulah. Lek bapakmu kuwate 50 milih 50. Lek bapakmu ra kuat omongo, tak sowakne nang kiai digratisi. Anak kula ki gak musyawarah karo bapake, lha kok mbunderi sing sak ulan 150 to. Lho le dituduhne kula, Bah niki SPP ne lho. Lah kirna 3 kok sampean milih sing 150. Payahe kan yo milih sing 50 anu Bah. Mbah Yai dawuh, Kang santri, bapakmu ki lek ora iman karo ragatmu, Gusti Allah yo ora iman nek ngesoki rezeki bapakmu. Bapakmu ki lek ora hitung-hitung karo ragatmu, Allah yo ora hitung-hitung nyugihne bapakmu. Kula kok kepengin abah niku sugih, mula kula milih sing akeh ya Allah. Begitu kula milih sing 150, padahal cara kula kuat kula 50 waktu niku. Ya Allah, Allah lek ngesoki rezeki luar biasa. Kula niku kaya-kaya bentaun ganti mobil, mergo nyapa? Ora iman karo ragate anak. Lah sampean panggah numpak bit kreditan, nah 15. Piye lek 80? Iki sing tajak petung kene iki. Mergo lek kono iki penakan kae sing kuplukan kae penakan. Lho kae mbok dijak 100 wani kok. Tapi lek ra petung karo kene kok omah jleput awakmu engko. Pak pripun 100 setuju kok omah lagi mlebu omah amin setuju kowe iki. Kowe ra roh ya lek Lombok larang iki lho. Brambang. Wong lanang lek pekok ya ngono kuwi ora petung karo. Tapi lek kene wis deal, engko kono mesti deal. Piye 80? Piye? Layakno ya Allah sampean delok iki ustazah iki lho. Kuru lha 15.000 lho la ilaha illallah. Gila delok ya Allah. Ya Allah la mek 15 lho ya Allah. Hei, 15. Kuru. Jan kuru. Ya iki tak sing anu sing iki seketake sing tengah iki di samping dadi ustazah rodok sregep rewang iki dadi lemu. Piye yu? Sepakat nggih 90 deal nggih. Engko sing muni deal anake ra ning kene. Muni deal kok petuk tanggamu cangkemmu dal-dil kowe iki. Wah anakmu ra ning kene dal-dil kowe iki. Deh, teng Jawa Tengah niku Pak ada kota kecil namanya Rembang. Kota Rembang ini terkenal seantero dunia. Mergo nyapa ning kota Rembang itu ada seorang ulama besar namanya Mbah Yai Bisri Mustafa, sing aran tafsir Ibris ya lho. Loh, Mbah Yai Bisri Mustafa iki apa anake kiai gede sanes? Tibane anake Pak Mustafa. Lah Pak Mustafa ki sapa? Tukang dokar. Tapi yang bercita-cita mulia pengen duwe anak solih. Lah Pak Mustafa ki tukang dokar duwe anak jenenge Muhammad Bisri. Di pondokne disuwakne teng kiai. Yai niki anak kula namine Muhammad Bisri. Kula titipne teng panjenengan Yai jenengan kula wentah ben dadi anak solih. Ben dados min ahlil ilmi wa ahlil khair. Kula namung tukang dokar mboten saged ngulang. Jenengan didik nggih Yai. Nggih Pak Mustafa pangestune kula tampi putra jenengan. Nggih matur nuwun Yai. Yai sakderenge kula wangsul kula matur. Kula janji selama anak kula Muhammad Bisri mondok teng mriki kula janji hasil dokar kula bagi kalih. Sing sepalih kula sukane bojo kula damel maem, sing sepalih kula sukane jenengan minangka matur nuwun kula panjenengan kersa mulang putra kula. Akhirnya Pak Mustafa ki pendak Jumat
niku ngendangi putrane karo ngeterne hasile ndokar. Yai seminggu kula angsal 600. Niki sing 300 kula sukane bojo kula. Niki sing 300 kangge panjenengan minangka matur nuwun kula. Panjenengan purun mulang putra kula. Gara-gara Pak Mustafa ki wong ora itung-itung karo ragate anak, akhirnya duwe anak hebat, wali, alim alamah niku mergo bapake loman karo gurune anake. Kene enek wali murid panen pari 2 ton sing sak ton dikene guru-guru kene enek. Yuh menyuk men. Piye 90 nggih. Sepakat nggih. Sepakat? Bu, aja tersinggung nggih, kula tak matur nggih. Iki ngaji nggih. Ning Jakarta niku enek rumah penitipan hewan. Jadi wong Jakarta niku lek lebaran, lek bodo, sing mudik kuwi lek ndek kewan ra digo mulih. Tapi dititipne rumah penitipan hewan. Jadi wong Blitar, wong Tulungagung, wong Kediri, wong Nganjuk, wong Trenggalek, kuwi sing ning Jakarta kono lek mudik sing duwe pitik, duwe kura, duwe ula, duwe manuk, nggih, duwe kirek, niku kireke gak digo mulih. Tapi dititipne ning rumah penitipan kirek. Piro ning Jakarta titip kirek sedina sewengi 70.000, sak wulan 2.100.000 kuwi titip kirek. Kuwi titip sak wulan 2.100.000 kuwi titip ning kene titip anak sak wulan 15 tibane jek larang. Tenan Bu, tenan Bu, sepakat nggih 100 deal nggih, deal 100. Lah sing muni deal kok tuwidik men. Titip kirek 2.100.000. Titip kirek, titip 2 juta, titip mulai melaku wiritane kuwi ya. Titip kirek 2.100.000, titip kirek. Bu, titip pedah saiki 2.000 lho, gek pedahe ra iso ngaji lho. Titip pedahe saiki kan 2.000 ta? Pedahe iso ngaji apa ora? Sak wulan swidak. Saiki nguyuh 2.500. Nguyuh. Sampeyan mlebu pindho 5.000. Nguyuh. Nguyuh. Saiki nguyuh iki 2.000. Nguyuh. Sak uyuhan 2.000. Nek sedina ping 5 para 10. Sak wulan pira kuwi? Nguyuh iki 2.000. Ning kene ngaji kok mek sak wulan 15. Cek laranganmu. Wis ngene ae Bu, ngene ae. Aja 15.000. Aja 15. Sampeyan iku diarani mulya ki mergo kangelan kuwi lho. Ngene ae, engko lek karo guru-guru TPQ mriki sing penak jenengan manut ae. Kok engko diundakne gedine 20.000 sampai 20.000 jenengan tampi Bu nggih. Jenengan tampi nggih. 20. Wis sepakat 20 nggih. Sok tahun ngarep lek pengen mundak 35 undangan neh aku. Dene Bu kok karo guru-guru TPQ punya keputusan lain, jenengan yo panggah manut. Niki anu Bu, guru-guru nembe rapat pinginane menindaklanjuti napa sing disampaikne Pak Lukman. Niki guru-guru mboten sekecoh, sing asale bulanane 15.000 niki didukne kantun 7.500. Alhamdulillah. Alah, kere. Wis kula mek pesen sitok, aja awel karo ragate anak. Lek jenengan gampang karo ragate anak, mlebune ilmu ya
ngono ki enten busing sampai gak bayar telat-telat alah oke ya Allah wonge ya teko gawe seragam ora wonge ya Allah enek nguyuh 2.000 enek to nguyuh diutang ini enek iya sing terakhir lek pengen duwe anak apik lek pengen di anak solih-solihah kula tambahi gedhi lek pengen di anak apik minimal resepe 3 siji aja kliru dijenengi sing apik Kanjeng Nabi iki dijenengi Muhammad niku sing jenenge mbae mergo nalikane Kanjeng Nabi lahir abahipun sedo wong Quraisy sami takon lho mbuh anu Mbah Kong kok jenengan jenenge Muhammad putu jenengan Kanjeng Nabi dawuh ayyuhmada fis samai wal ard Muhammad ki artine orang yang selalu dipuji putuku tak jenenge Muhammad harapanku moga-moga selalu dipuji di langit selalu dipuji di bumi akhirnya Kanjeng Nabi kabul salah satu faktor Kanjeng Nabi niku dipuji di langit di bumi niku mergo barokah nama mula sampe nek pengen duwe anak apik aja kliru dijenengi sing apik jeneng sing apik iki jeneng sing piye sing dengan nama itu sampean punya harapan baik kaya sampean dodol bakso sampean jenenge bakso barokah niku harapane nek dodol bakso ben barokah jenenge anak ngoten niku pani sampean dodol bakso kok jenenge bakso jeleput ya ora wani to toko jamu mugi jodoh sae harapane muga-muga sing tuku jamu waras wani sampean dodol jamu toko jamu mugi nemen ora payu mula ning Blitar ana apotek gede jenenge apotek sumber waras apa sampean gawe apotek ning Bulusari apotek sumber penyakit lek jenenge anak ngoten niku apa kudu bahasa Arab lek kudu mboten tapi lek iso bahasa Arab sae karena bahasa Rasulullah bahasa Al-Qur'an bahasa ahli surga sapa yu jeneng anakmu Hamid Mahmud Humaid Jamil Ajmal Jamilah monggo sing penting maknane apik tapi lek gak iso Arab Jawa ae sing penting maknane anakmu pira yu 4 lanang apa wedok lanang kabeh ya Allah sapa ae lho jenenge barepe slamet nomor 2 untung nomor 3 trimo ragile bejo slamet untung trimo bahasa Arabe Salim bahasa Arabe Fauzan monggo sing penting maknane apik Arab oleh elek ya elek anakmu sapa yu jenenge Tony komplite Syaitoni maknane setan dadi pendak dek teko kancane mlayu setan teko anakmu sapa yu jenenge Mat Yadi bahasa apa yu Arab artine mbuh didelok ning kamus Mat ya artine dawa Yadi kuwi tangan maknane ngentitan kowe ndek anak wedok celukane zero kae sapa yu kae jenenge binti Khunai Ziro bahasa apa yu Arab artine mbuh didelok ning kamus binti ki artine anak wedok Khunai Ziro ki maknane celeng cilik anak wedoke celeng wis Jawa ae sing penting maknane aja berdasarkan sejarah akeh jenenge anak berdasarkan sejarah mergo nalikane meteng iki bendina nukoni jajan padahal maune sadurunge meteng gak seneng jajan mbok wis meteng karo jajan suweneng akhirnya anake lahir lanang dijenengne Jansen artine karo jajan seneng lho nggih nang Blitar iki enek bapake sopir tukang kirim mendok teng Jakarta nalikane ditinggal kirim mendok lha kok sing wedok babaran ditelepon ya aku babaran alhamdulillah lanang apa wedok Dik lanang ya iki karo Bu Bidan kondang jenengne arep digakne akte wis aku manut moh sampean bapake kok dijenengne sapa Dik manut krana bapake sopir niki lek anake jenenge padha karo sampean ngapunten anak sampean anu Dik jenengno Rendi ae lho
Apa ya artine lerene ngendi-endi mergo bapak esuk. Aja. Krana pas babaran ning ngarep TV karo ndelok TV lahir, anake lahir wedok, akhire dijenengne Novi, artine nonton. Aja mesakne. Lek pengen duwe anak apik siji dijenengne sing A. Jeneng sing apik iki jeneng sing dengan nama itu sampean punya harapan baik. Sing nomor loro, lek pengen duwe anak apik sing nomor loro diulang ilmu sing apik. Wis pas anak jenengan sampean salap TPQ, salap madin pas, tapi tulung leres dawuh wakil nika wau, wakil wali murid diterusne. Ngaji ki kudu terus. Anak gila pengen jadi apik kudu ngaji. May yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Anak gila pengen jadi apik kudu ngaji. Zaman wis koyok gini 10 pelajar putri di kota besar niku 6 sudah hilang keperawanane Bu. Sama nek tindak ning kutha gede kok enek tas 10 mulai sekolah wis sing 6 gak perawan. Karena apa? Jauh dari nilai-nilai agama. Mula anak panjenengan tak peseni kudu ngaji. Lah ngaji iki sing paling istimewa jenengan nek purun manut sampean pondok nih. Anak gila mondok minimal oleh telu siji salate terjaga. Anak gila orang ning pondok perkara salat sampean pelayon. Tapi lek kok seleh pesantren sampean rasa mikir salat. Sampean ning pasar tenang, ning kantor tenang, ning sawah tenang. Lek perlu nang luar negeri tenang mergo anake ning pondok. Nomor loro anak gila ning pondok apa kluyurane terkendali. Saiki anak ning omah kok cekeli sepeda motor, kok cekeli HP, tek. Wis. Kula niki pendak malam Ahad ngaji di luar kota Blitar. Begitu masuk Blitar ya Allah. Jenenge bocah di usia sekolah, Pak. Sepeda motoran breng-brengan, Pak. Goncengan telu, gelut, mabuk-mabukan. Kula mek mikir ki anake sapa? Kenapa ini bisa terjadi? Mergo gak mondok. Anak ning pondok insyaallah gak keluyuran, mergo ning pondok gak oleh gawa motor. Saiki dicekeli iki, aduh. Aku pengen ro sapa wong tuwek sing iso ngeculne anake karo HP. Lho lek HP iki ora kenek Bu diarani elek, aku yo ndak setuju kok. Aku ki lek HP diarani setan gepeng ora setuju. HP iki fadilahe gede. Lho saiki sampeyan iki lho. Ning Bulusari saiki enek wong mati apa wis enek wong layon-layon saiki. Enten apa mboten? Sing layon-layon. Lho, HP ki apik. Sampeyan tak ketemu dulur 10 tahun iso nyambung neh liwat HP. Sampeyan saiki lek arep gawe jajan ora usah tuku buku resep. Cukup HP. Bagaimana cara mengolah ketela? Celek kok ketik muncul nomor 1 jemblem. Nomor 2 gethuk. Penak saiki. Sampai duwe masalah agama tanya HP selesai. Bagaimana hukum akikoh anak laki dengan kambing satu, kok ketik muncul jawabannya. Sampai nulis ayat Quran kutiba alaikumusiyam diterus nih, nulis hadis diterus nih. Kayak ini HP ini. HP kula iki karo anak kula diseni kamus bahasa Arab. Kula iki lek maca kitab goleki kamus nih gak usah ning kamus Al Munawir, saiki cukup ning HP. Kayak ini gitu. Nggih napa nggih? Kula niki sakniki ngaji kon dinding rumangsamu wonge mara ora. Kula nembe ing Sumatera, jingben teng Kalimantan, jingben teng Jember, wonge ndak mara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten? Saking Bulusari. Enten apa, Pak? Badhe ngundang ngaji saged iki, saged. Sowan apa mboten? Ora usah. Sowan malah gekne teh aku. Paling awakmu rene ya nganggo gula, aku ya ngono. Wis cukup HP, sing penting kok di-Sherlock lho. HP. Bu, HP ini apik apa nek? Apik. Cuman HP ki dijak apik kenek, dijak elek ya. Iki lho. Kok ketik ya nu langsung metu Kok ketik ha ha hi he langsung ha hi he. Lah anak panjenengan lek mondok, engko karo kiai ditata akidahe. Sehingga mulai kok pondok iso milah iso milih, engko lek wis ngono tukokno ha. Ayo mon. Sing nomor 3, anak ki lek mondok untunge apa, Bu? Oleh barokah dungane kiai. Sampeyan iki lek ndongakne anak mandi. Donga sing paling mandi ning anake donga wong tuwa lorone. Tapi donga jenengan akan lebih sempurna. Wis wong tuwane sregep donga ning pondok didongakne kiai. Wis 5
4 sehat 5 sempurna wis iku. Ayo mon nomor 1 lek pengen di anak apik dijenengi sing apik, loro diwulang ilmu sing apik, strip mondok sing abot isi nomor 3 yo. Lek pengen di anak apik kudu dicontoni sing anak iku rasa dikongkon salat, pokok ibuke salat anake ya. Anak-anak sing gak salat iki mergo wong tuane ya ora patek salat. Sampeyan di anak cilik Bu, sampeyan salat mulak melu salat, anak iki gampang niru wong tuane. Sampeyan ngadeg rene mulak anak mulak melu ngadeg. Mbok kon ngalih lak moh, ngalih. Mulak genda nyepak moh. Ibu salat lho, aku ya salat. Ibu itu wenyih. Sampeyan Allahu Akbar anak mulak melu mbak. Wah. Sampeyan maca Fatihah sampeyan rukuk sampeyan salam. Anak rasa kon nutup aurat, pokok ibuke nutup aurat, anake ya nutup. Bocah sing gak gelem nutup aurat iki pancen wong tuane ya ora nutup aurat. Lho sakniki niki ruwet, anake terene TPQ le kudungan, lho ibuke ngeterne malah ra kudungan. Enek apa ora? Wonge ya teko. Ya Allah. Lho anake brukut malah ibuke nggih celana SMS silite metu sithik. Anak sing nggo SMA silite metu akeh. Kadang nggih celana SMK silite metu kabeh. Lah terus sing kok contokne anak ki lho apa? Oh anake brukut, ibuke rambute dirembonding. Disemir. Nggih kaos ketat, celana ketat numpak sekupi anake dideleh ngarep. Lungguhe rada ndegek akhire kaose munggah celanane mudhun. Akhire katoke ketok enek tulisane RP 2000. Sing dicontokne anak ki lho Bu, aja pisan-pisan ngeterne anake nang TPQ kok anake kudungan, wong tuane gak kudungan, jangan. Mula ibu-ibu ki sering tak kongkon basa karo bapake, kok lek jenengan basa insyaallah anake ya. Sampeyan itu tukaran karo wong bojone iki wajar, tapi lek tukaran aja ning ngarepe anak. Ben anak ki panggah bangga karo sampeyan. Bapak ibu ki ra tau tukaran. Lha kadang sing lanang nukari sing wedok ini ngarepe anak. Sing wedok dilok kowe iki bojo pekok, Dik. Ya sing lanang sing wedok ya muntap. Kowe iki ya pekok lho ya. Ge enek anake. Akhire anake muni ngene wong loro padha pekoke karo ngalih. Bu. Mula awake dhewe iki saiki wis ora kena dicontoh. Wis bapak ibu wis ning ngarepe TV. Awake dhewe iki lho deres Quran wis ora tau, jamaah wis ora tau. Sampeyan iki lek arep melu kegiatan apa melu wae. Tapi tulung sadurunge melu mikira suwine 10 menit aku lek melu ngono kuwi disawang anak pantes apa ora. Lek ora pantes aja melu. Bu, sampeyan tak peseni aja pisan-pisan melu karnaval karo joget. Sampeyan iki lek melu karnaval karo joget disawang anak ora. Lho sak dawane mbong ibuke ngene lho. Lho terus disawang anakmu apa pantes? Enek ning melu anakan enek. Ning miyok anakan enek. Ning joget ngene enek. La ilaha illallah. Akhirnya ibu melu karnaval ngene anake ngetutne karo muni ibu kowok. Bu. Ya Allah, sakniki karnaval wis koyo ngene iki ya Allah. Harga diri kita sebagai orang tua dipertaruhkan hari ini. Loh tenan. Masya Allah. Ki anake ndelok ibuke joget, ki enek sing dicekoki minuman keras. Mergo akeh sing nyawer. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngemano anak. Nyomi. Napa panggah miyok. Wong wedok joget ning dalan ki lho ya haram lho. Bu. Saman iki lek melu senam melu wae tapi milih nggen sing pantes. Dadi disawang anak iki pantes. Senam ki boleh karena olahraga itu perintah Rasulullah. Tapi aja ning pinggir dalan.
ngaurate ditutup, kadang aurate ra ditutup ya Allah ki celana niki kerapeten akhirnya lemper iki lek naleni ya Allah disawang anak ora piye minyak apa ya nyomben anak bang minyak apa ya minyak minyak nyoket lek pengen duwe anak apik wong tuane kudu apik dhisik sampeyan ojo pisan-pisan ngongkon anak adus lek jenengan dereng siram gak dadi lek siram ibu rong siram tak tuwapuk gentene kok gak iso awake dhewe mula nyapa to bocah mbiyen iki sing diwedeni kok wong tuane Pak mergo wong tua mbiyen iki nek dicontoh bocah mbiyen iki lek nakal piye ayo nakal tak omongni bapakmu kapok kalimat tak omongni bapakmu ki hebat mergo bapak mbiyen iki nek dicontoh gak nakal mbiyen nek bocah salat gak salat tak omongni bapakmu wedi mergo bapak iki sregep salat ayo dilanggar lho ora jam budal tak omongni bapakmu wedi kok enek bocah gelut ayo gelut to tak omongni bapakmu kapok wedi mergo bapak iki nek dicontoh gak tau gelut lho bapak biyen lho nyolong jambu mudun ora mudun tak omongni bapakmu langsung mudun wedi mergo bapak iki nek dicontoh gak tau nyolong jambu tapi bapak zaman saiki nyolong jambu mudun ora mudun tak omongni bapakmu piye lek jawab sampean ngomong nih dan iku to bapak ning ndur nggo kresek niku dibanding bapak iki yo ngentit pisan wis bu lek anak jenengan koyok kula wis kembali neh pondokno bojo kula ki tak omongi Dik anakmu lek kok keloni ra dadi salih-salihah lha nyapa lha kowe karo aku ora kena dicontoh wis ayo diterima nang pondoke akhire kesimpulane anak niku sing paling istimewa nang pondok Bu kok lek wis ning pondok kok deleh ploso kok deleh lirboyo kok deleh jampes mungkin akan terbangun fanatik cinta kepada ulama wong lek cinta karo ulama ku mesti cinta karo ilmu ayo ditaruh nang pesantren ben anake dhewe iki terwarisi akhlak-akhlak yang baik dari Rasulullah sing digawa para ulama mula ayo mon kadang wong-wong wedi mondok lho sok dadi apa kadang dik wedi rumangsane mondok ora iso sugih lha sampean ora aruh to wakil presiden Mbah Yai Ma'ruf Amin wakil presiden ya pondokan nyatane iso dadi wakil presiden mula anak sampean iki sok lek mondok kok ditakoni yo anakmu kok mondok lho sok dadi apa jawaban wakil presiden lho Bupati Malang niku Pak niku alumni pondok Deles Pak jenenge Pak Sanusi niku sering panggih kula yi kula niki biyen teng MI Sanawiyah Aliyah kuliah kalih teng pondok dadi bupati jangan takut banyak orang-orang sukses itu lahir dari perut pesantren mula ayo mon siji lek pengen di anak apik dijenenge sing apik loro di pondok pun niki ingkang saged kula aturne mugi-mugi barokah khatmil Quran putra putri kula karo panjenengan dados putra putri ingkang sholih-sholihah saged batek tiyang sepakalian nuju swarganipun Allah bi barakatil Fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Bu nak deringi kula dongani kamutan nggih kamutan ora mundak selawe mau lho kalingan nggih mundak selawe nggih bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subul salam wa najina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawaqi samawati min afatan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina ya Allah
khususan khasah zuriyahipun sedaya piantun ingkang hadir wonten majelis menika ya Allah, khususan khasah zuriyahipun keluarga besar TPQ Nurul Hidayah ya Allah, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa ardhalil umuri wa azabil qabri wa fitnati dajjal wa fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Joyo kemawon son khosah panitia, wali santri, wali murid menawi wonten atur kirang saya agungi pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.